Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Wage 12 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer peladosan. Para adi yuswa, ngladosi Gusti, bekta kita langkung caket raket kalian Gusti. Malah kepara gesang kita linangkung migunani jagating peladosan saged dados sarana kita mranata diri kita papan kangge sinau sabar andhap asor lan gumantung kalian Gusti awit winatesing kesagetan kita. Senadyan mekaten ngladosi Gusti ugi kathah tantangan kadosta katampik dipun nyenyamah lan boten dipun ajeni, milanipun lajeng kuciwa lan boten lelados. Kalih Timotius 1 ayat 2 ngendika, kuwi nggelarno pangandika sumanggema ing wektu kang becik utawa ing wektu kang ora becik, melehno apa kang luput, nyrengenono lan miturana kalawan saking kesabaran lan piwulang. Paulus ngemutaken Timotius nalika ngladosi Gusti. Peladosan ingkang katindakaken dening Timotius kedah ningali dinten ngajeng ing Gusti ingkang badhe ngadili sedaya titah. Milanipun Timotius kedah nggadhahi motivasi ingkang murni kangge Gusti. Didi kajengipun piyambak Timotius kedah setya ngelaraken sabdanipun Gusti ing sedaya kawontenan, wantun ngemutaken lan ngiyataken pasamuan. Para adi yuswa, setya ing peladosan kedah wonten lan bab punika mboten gampil, mbetahaken ketelatosan, kesabaran lan motivasi ingkang kiyat sarta mboten keguh ngadepi kawontenan menapa kemawon. Sumangga senadyan kita winates ing kesagetan lan kawontenaning raga kita kedah tetep ningali dinten ngajeng lumantar peladosan. Sedaya ingkang kita tindakaken ing peladosan namung kangge kamulyanipun Gusti. Monggo kita tetep lelados wonten ing asmanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepemut amih kawula tetep nindakaken peladosan dhateng paduka. Menapa kemawon kangelan, menapa kemawon kawontenan, menapa kemawon kesagetan kawula tetep kedah lelados ing paduka. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Kawula pasrahaken Pendeta Gledis GKJ Plengkung ingkang dasak mangke badhe nampi operasi wonten ing RST Magelang. Kawula pasrahaken ugi Bapak Suparmin wilayah Gangsal GKJ Magelang ingkang ugi nembe mondok ing RST Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Irwan Sugianto ingkang sampun nampi operasi wonten ing Purwodadi. Kawula pasrahaken ugi kawontenipun Bapak Joko Umboro saksambunipun nampi operasi wonten ing RST. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan berkah bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula ugi masrahaken Sandra Yuliamti ingkang dasak mangke ugi nembe nandhang sakit wonten ing Ambarawa. Monggo Gusti paduka ingkang makarya lan maringi berkah kesarasan wetah. Kawula pasrahaken Bapak Sumarmo warga GKJ Pamong Utama ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit wonten ing RSU Tidar. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Bambang HN ingkang dasak mangke wonten ing pemulihan. Kawontenipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah
kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Sederek kawula ing KKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing KKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing KKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak, sederek Setianti, ing GKJ Mijen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Sumangga sowan Gusti